Bagong aja wani karo Paman Patih. Yen kowe wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngapa kowe? Kowe tak retke tak udake dedak anteng. Iya, malah lara banget. Padake belo. Manus maning jajalanan. Nuwun sewu Gusti Patih rawuh mriki Peter. Nun. Aku entuk dawuh saka anak Prabu Ngastina kowe kon bali. Bali teng pundi? Bali ning Mbumira tamu. Matura karo Klasdewa yen ora bakal entuk sithik wae kamukten negoring Mandaraka mergo bakal diparingake marang putra-putraning mantu. Mula bali yo. Aja wani nyentulani rembuking anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, nek sing dawuh sinuwun Mandaraka kula nderek. Nek sing dawuh sinuwun Prabu Salyapati kula nderek. Ning gandeng sing dawuh niku sinuwun Ngastina. Monggo sinuwun Ngastina nika nuwun sewu, pernahe ming anak mantu. Janjane wong mau ditaker, wong mau ditimbang niku padha karo statuse Ndarana Klasdewa. Lho, Ndarana Klasdewa niku anake adine Prabu Salya. Monggo niku bocah lolo, wis sakrepe nek Pak Dene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe. Monggo wis tau janji, ngger sesuk nek aku wis lengser ke Prabon kowe bakal entuk kamukten. Lah nuwun sewu, Ndarana Klasdewa niku janjane ming nanjihke, ora arep njaluk saiki ning ming nanjihke. Terus sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh. Ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah suwun Ngastina paring dawuh dhewe. Nek suwun Ngastina sing ngukuhi marang Bumi Mandaraka. Terus ketemu pirang perkara kula tak takon. Ketemu pirang perkara? Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti sinuwun Ngastina? Ing ngatasé padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngastina nika? Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petro nek sono ngene iki. Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep digawa modar ye. Setan. Gong, iki mbaya sing sopan sithik. Ah ora sopan apa karo sengkune taunana windanana wiwit bengi iki nek ora geceki sengkune ora marem atiku. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Jagat wasisaning Bathara, wayah Bathara jagat. Persasat kaya dene kejugrokan Wukir Sari, kelepaning samudra madu. Penggaling nata ing Mandaraka ora kaya dina iki. Bareng panjenengan ingsun sumurup marang rawuhe anak-anakku mantu ing padha mlumpuk ana ing Projeng Mandaraka jumbuh kelawan Nawala. Ing wis tak paringake marang Tiyang Agung Mandura putraku ing Stinapa dene anakku ing Awangga. Nuwun sewu nggih. Sampun kinten kula tiyang sepuh dipun anggep kumalancang sarawuhipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa ing Rama ing Mandaraka ngaturaken pasegahan panakrami katur ngersanipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara. Nona mit pasang Kalimantan Pitra bina ing glodoni dumawaing tawang tuwak Rama Prabu. Wanter sabdanipun Rama Prabu ing Mandaraka tumrap ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ngersanipun Rama Prabu ing Mandaraka. Rama Prabu Salyapati pengayoman kula ing Mandaraka Rama Prabu. Lha dalah iki kula tampi karya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasekecana njenengan kula nggangger anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Mandura, Rama Prabu ing Mandaraka, Rama Prabu Salyapati. Karna anakku lanang ing Awangga Basukarna padha kanthi Harja Sapraptanira Kulub Basusena.
Nunamit masang Kalimantabib tinebene nyelodoni dumawing lawang tuwang Rama Prabu mantar sabda pangandika paduka Rama Prabu Mandaraka dumateng ing putra pun Karna tansah pinanganing kawidadanan ing Sambikala sawanipun ing putra pun Basakarna nir ing Sambikala namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Saryawati ya tak tampa gawe gedene ngati ning wong tuwa liwat pangestu ning wong tuwa ing Mandaraka Tampanana Karna lho pundi jimat paripe dayana ning kasantosan paring mastu paduka Rama Prabu mamakono kabagyaning gesang kula Rama nggah ana ing dhatri ya Projeng Mandaraka kawula nok sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Basakarna nuwun sewu nggih sampun dinten kula supe dhateng jengandika anak kula ing Ngastina namung semantena panjenengan menika ingkang tinemu taruna piyambak menawi wonten lepatipun ingkang Rama ing Mandaraka kula nyuwun pangapunten nggih anak Prabu Ngastina winanto ing karaharjan rawuhipun anak kula mantu ing Ngastina anak Prabu Duryudana Rama Prabu tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala sawanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah kula kunjuk ngersanipun paduka Rama Prabu Mandaraka kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka boten langkung kasekecan mangkinipun enggah wonten ing Ndatura ya mriki nggih sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka Patih Sengguni prayogakna nggonmu ngadhep Harya Suman sampun mboten kirang prayogi piswan kula wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Saryapati nering Sambikala namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun ya Suman dak tampa ora liwat pangestuku Tampanana kula pundi jimat paripe dayana ning kasantosan ya mung ngerti ingkang mestine nalindring Mandaraka Prabu Salya kang putra-putraku kabeh ana ing negara Mandaraka sejatine pancen aja melu cawe-cawe perkara iki yen ora tak keparengake kowe cawe-cawe perkara iki ngerti inggih ngestaken dawuh tekamu ing negara Mandaraka iki mung nderekake marang panjenengane anak Prabu Ngastina dadi kowe ora tak wenangake melu campur tangan perkara ing bakal ndak rembug ana ing kedhating Mandaraka ngerti ngertos kowe lungguh sing kepenak diprayogakna nggonmu ngadhep ning ngarsane ingsun sepisan meneh ora tak timbali aja mong inggih padake wong bisu meninggih ngestahaken dawuh Sinuwun Prabu Mandaraka menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat nuwun sewu Rama sampun kinten ingkang putra ing Mandura pun Baladewa munggel pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Iwa semanten kaselak nata ing raos sing entan bangkit pinambeng dene kula nampi nawala bilih kalenggan sak mangke kula kadhawan sowan wonten negaring Mandaraka Rama Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menika badhe ngrembak perkawis menapa teka Anjanur Gunung Kadingaren paduka Rama Prabu Mandaraka kepareng amiji pisowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna semanten ugi kula Rama gawok raos sing maneh ingkang putra pun Basakarna dene kula katimbalan sowan wonten negari Mandaraka menawi kula badhe nampi kewajiban kadhawan beto barang ingkang awrat tuwin lumampah ingkang tebih ingkang putra boten badhe suwala nedya mastuti dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka mila semanten tumunten kula cumadong dawuh midhanget sabda tama paduka Rama Prabu Mandaraka kepareng kula nganglungaken jangga Rama Prabu nuwun sewu semanten iki ingkang putra ing Ngastina Rama keparenga paring dawuh badhe wonten rembag menapa dene jengandika Anung Rama kepareng paring dawuh miji sawanipun ingkang putra ing Ngastina menawi kepareng dinten sampangke dinten hamba barana ingkang sejati kula nedya nelingaken karna supados sampun ngantos dana tungkap panampinipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal sareng kathah ingkang munjuk atursanipun Rama ing Mandaraka
Hyang Agung Mandura anakku Karna menapa dene anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa Rama dene jengan Dewa Kanjeng Rama nembahe dhateng sowanipun para putra sedayanipun. Nuwun sewu nggih. Gumargel manahipun tiyang sepuh sawetawis sadèrèngipun kula mbabaraken menapa ta sababipun dene kula wantun ngrawuhaken para nalindra ingkang pernahipun menika sedaya anak kula mantu. Estunipun kula menika sampun kewawoken. Kula menika sampun kewawoken nyawang dhateng gumlaring jagat. Kula menika sampun kewawoken nyumurupi dhateng Sarating Sang Hyang Pratanggapati tuwin kula menika sampun kladuk anggen kula mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Tanganipun tiyang gesang menika namung werni 3 lair netepi kewajiban pungkasanipun badhe pinundhut dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat. Monggo kula menika sampun kladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Wonten pundi malih purukipun tiyang sepuh jawi namung ngentosi dhateng timbalanipun ingkang ngakarya loka. Kula nggadahi negari ingkang semanten wiyaripun wujudipun negari Mandaraka. Ngastina lan sak piturutipun menika nalika dereng wonten lan dereng ketingal kuncaranipun menika kawon kuncara kaliyan negari Mandaraka. Muncer-muncere Prabu Salya nalika semanten Nalindra Ngastina dereng ketingal lan nalindra sanesipun dereng ketingal. Mila kula menika sampun lumang ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda, kula wis ngrasake dadi wong kaloka, kula wis ngrasake dadi wong sugih, kula wis ngrasake dadi wong duwe pangkat. Saniki kula wis tuwa. Monggo anak kula wadon 3 ginarwa dening anak Prabu Mandura, Nalindra Ngawangga tu Nalindra Ngastina. Ingkang kalih nggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Menika sampun sinajang badhe pikantuk warisan ingkang Rama ing Mandaraka. Menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa. Mongko Burisrawa menika remenipun ngabotohan. Keplek, kecek, dadu, celiwik lan sapiturutipun menika kok mboten wonten jawi ning ditanggap karo anak kula Burisrawa. Mila menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa mesti entek. Mesti entek. Dipangan kucing kalih babi. Rukmarata menika anak kula nanging dereng pinter anggenipun ngasta bawat peperintah negari Mandaraka. Pungkasanipun sareng kula pitang-pitang negari Mandaraka menika mangke badhe lumintir tansah anjayeng bawana menawi negari Mandaraka menika kedah kula prail tegesipun sampun ngantos kula menika dipun senggo tiyang sepuh ingkang Bancindhe Banciladan. Nek anak kula dhewe kula Bancindhe, nek anak kula mantu kula Banciladan menika sampun ngantos. Mila anak kula piyambak badhe kula paringi sakirangan negari Mandaraka. Anak kula mantu sedaya ugi badhe kula paringi nadyan tumrap anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina paringanipun tiyang sepuh menika mboten sepintena menawi katanding dhateng wiyaring negari Mandura tuwin wiyaring negari Ngastina. Iwa semanten menika tandha sih tresna wong tuwa dhateng anak. Mila nuwun sewu rawuhipun anak kula ing Mandura anak Prabu Baladewa tuwin anak kula ing Ngastina anak kula Prabu Duryudana menika istrinipun namung badhe kula kanthi kula ajab rembagan Mandaraka menika badhe kula paringaken dhateng anak-anak kula sedayanipun klebet anak kula mantu tuwin kula badhe lengser ke Prabon mangke menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala tumunten kula badhe manjing papan ingkang sepi Brahmana madhep pandhita mekaten nggih. Menggawe katosipun dene kula ngrawuhaken dhateng anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina apa dene anakku ing Ngawangga. Mila dinten samangke sumangga pratilanipun tiyang sepuh kados mekaten menika tumrap panjenengan menika sampun prayogi menapa dereng. Merga arep kula niki wong tuwa ning kadang kula wong tuwa niku nek ngetokke pangunek-unek
sok isih eneng ingkang kirang mila menawi wonten kirang monggo kula aturi genepe kaya ngapa kula badhe midhangetaken sabdanipun anak kula mantu ing Mandura tuwin anak kula mantu ing Ngastina jagat Gopatra jagat Pangestingara nuwun sewu boten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng pikajenganipun Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandura namung semanten menawi dipuntingali saking mriki tuwin dipuntingali saking babagan yuswa Rama Prabu menika tas ketingal Sembada minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Mandaraka nanging sabab menapa mekaten ya sing pangandika Paduka Rama Prabu ing Mandaraka menawi babagan perkawis menika kula namung rumaja ewa semanten kula nyuwun kanthi sanget supados sak mangke Rama Prabu menggalih babagan Paduka piyambak anggenipun paring dawuh ing mekaten menika kala wau nyatanipun Rama Prabu dereng anggadhahi inggih menika wujudipun gerah utawi raganipun Paduka Rama Prabu menika tasih ketingal sembada kula pitados dawuhipun Koko Prabu ing Mandura kula rumaja Rama mugi mandatosna ing pamitang langkung riyin sampun ngantos kesesa sampun ngantos ngandika medharaken pangandika ing kados mekaten Rama Prabu kedahipun panjenengan ingkang kedah momong dhateng Sata Krawa miwahi kang putra ing Ngastina monggo pinjang kula badhe napaki lelampahan ingkang ageng menawa Rama Prabu badhe mentala menawi paring dawuh ing mekaten nuwun sewu Rama mboten marep-arep pisan dhateng pangandikanipun kadang kula kekalih namung napa dipun ngendikaken Koko Prabu Mandura tuwin Yai Prabu Duryudana menika nyata leres bilih dereng wancinipun Paduka Rama Prabu paring dawuh ing mekaten kula sampun saged graita bilih penggalipun anak-anak kula menika namung kados mekaten menika nanging nuwun sewu lho nggih mboten ateges kula menika badhe duwe dhateng pikajengan Paduka anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina namung kula menika ngrumangsani nek wong urip ning alam padang menika wonten ingkang nitahaken wong gesang wonten ing alam padang menika wonten ingkang nitahaken inggih menika panguwasaning dat kanggo wekdat sing jeneng umur menika ora ngenteni tuwa ora kok wujuding bocah nom nanging menawi sampun pinesti dening panguwasaning dat kanggo wekdat pinundhut dhateng ngersani Gusti Ngakarya Loka tumrap kula menika sampun titiwah yaning mangsa kala mila sampun kantos sak mangke menawi sak wayah-wayah salya menika katimbalan sowan ngersani Gusti kula sampun lunas li dadi wong tuwa tegese wis sandung perkara negara Mandaraka menika dhateng anak-anak kula sedayanipun mboten anak-anak kula piyambak ning uga klebu anak kula mantu sedaya sampun rata kula paringi bumi warisan tumrap negari Mandaraka menika ingkang kula angkah lan menika ingkang kula gayuh aja nganti salya menika sowan ngersanipun Gusti tasih duwe piutang mengko le nyaur ndak kangelan nggih anggen kula badhe nyaur iko mangke kangelan supados padang marginipun ingkang Rama ing Mandaraka kula suwun kanthi sanget anak kula ing Mandura anakku ing Mawangga menapa dene anak kula ing Ngastina kedah nampi perkawis menika Rama Prabu upami mekaten menjahipun Paduka Rama Prabu kula namung dederek lan kula ugi namung mastuti dhateng Sabdatama Paduka kula mboten badhe saged matur menapa-menapa pamit kula kados mekaten kula ugi saged nampi Rama namung ing putra ing Awangga ugi semanten ugi mboten badhe saged matur menapa-menapa namung jumurung kersa Paduka Rama Prabu ing Mandaraka anak kula ing Mandura nuwun sewu Rama menawi bab perkawis menika kula nderek namung menapa namung menika ingkang kedah nampi dhateng wujudipun inggih menika negari Mandaraka sabab nuwun sewu dedongen sampun nanti kula tampi nika nggadahi kadang Rama Prabu menika nggadahi kadang atmajanipun Kanjeng Hyang Prabu Mandramati menika wonten kalih inggih menika Raden Narasoma lan ing angka kalih inggih menika pun Dewi Madrim monggo nyatanipun Kanjeng Bibi Madrim ginarwa dening Prabu Pandhu sak mangke sampun surut wonten ing Kasidan Jati sak surutipun Kanjeng Bibi Madrim gadhahi putra kalih inggih menika pun Yayi Kura Nakula tuwin Sadewa nuwun sewu menapa Nakula Sadewa menika ugi boten saged anampi
ngamukten tuwing kabejan ing badhe paduka paringaken dhateng para putra-putra paduka menika Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyawati kagatrisang kapirangu nangkul kinempit kambit dosang retnaning bawana ya si tukang malang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang sing jas jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngono wae latar nuwun sewu nggih sareng jengandika anakku ing Mandura tiyang agung Baladewa paring dawuh mekaten biar padang trawangan manahipun ingkang Rama ing Mandaraka kula lak sampun matur wungsal wangsul sing jeneng wong tuwa menika mboten slaminipun bener ning mesti ana ingkang kurang mila sareng kula matur yen ana kurange kula aturi genepi la inggih menika ing kula kajengaken jebul pinanggihipun kula menika tasih nggadahi turas ing mestinipun kedah nampi kamukten negari Mandaraka jumbuh kalian menapa sampun badhe dipun tampi dening anak-anak kula mantu sedayanipun menawi tetep mekaten sampun kula tetepaken bilih samangke boten namung anak Prabu Ngastina nganti Hyang Agung Mandura tuwin anak kula Karna ing Awangga ingkang badhe nampi saperangan negari Mandaraka namung ugi anak kula inggih menika pun kula Sedewa ugi badhe nampi saperangan negari Mandaraka amargi menika anakipun adhi kula Madrim mongko nyatanipun Madrim nalika semanten kuwataken jabang bayi tumunten seda kunduran sumusul dhateng Upandu Dewanata menawi ateges kula kedah ngemuti dhateng turasipun Madrim kedah ngemuti dhateng getih kula ingkang mapan wonten negari Ngamarta nggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Hyang Agung Mandura sampun ngemutaken dhateng kelimputipun ingkang Rama ing Mandaraka nuwun sewu Rama Prabu menawi perkawis menika menapa boten langkung prayogi menawi jangandika Rama Prabu boten perlu menggali babagan turasipun Kanjeng Bibi Madrim boten rebak perkawis turasipun Kanjeng Paman Prabu Pandhu Dewayana lho kok ngaten anak kula Ngastina anak Prabu Budaridana paring dawuh mekaten dasaripun menapa dasaripun nyatanipun ingkang tinemu jaler tuwin tinemu putra mantu menika namung kula Bawa Prabu Mandura miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga tur malih Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka lan boten gadhahi warisan tumraping Kanjeng Hyang Mandrapati ingkang Rama Suwargi mila menawi kula sedaya menika badhe pikantuk saperangan kamukten negari Mandaraka kula mboten mathuk kula mboten cundhuk lan kula mboten rumajang kula mboten cocok kula kok ngeresaken pangendikanipun anak Prabu Duryudana Sengkuni apa aku akon kaya omong mboten kowe menengo ora sampe melu mergo aku wis ngerti kowe iki nang dipapan mesti gawe kisruh ora kok perkara jejeran wayang pilihan presiden kowe gawe kisruh Sengkuni tak kandhani mula kowe aja omong nggih ngestaken dawuh ora sandadak melu cawe-cawe perkara iki perkara kula warga menawi kados mekaten tumunten sak mangke kula badhe sinura ing jagat pinaya ing sesami sinengga kula wong tuwa ingkang ora isa adil kula kinten menapa ing sampun paduka badhe tindakan boten maringi saperangan kamukten negari Mandaraka dhateng kula sedaya menika sampun sah saipun mapan wonten pundi saipun Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri tegesipun boten gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka ning kula rumangsa dititipi anak kula nek kula Sedewa menawi jangandika Kanjeng Rama ing Mandaraka namung perkawis dipun titipi menika boten sirat wonten kekancingan pranatan kedaton negari pundi kemawon
tiyang dititipi menika nek kelingan yo apik nek ora kelingan yo ora apa-apa. Tumrap kula kados mekaten. Mila sampun ngantos menggalih babagan berkais menika. Kula suwun kanthi sanget peranganipun negari Mandoraka menika kedatipun paringaken dhateng putra Jengandika ingkang saestu lan putra mantu Jengandika sayanipun. Nek kula Sedewa menika dudu anake Prabu Salya, dudu apa-apane Prabu Salya, mung anake Dewi Madrim. Menika terusipun boten gadhahi hak tumraping negari Mandoraka. Rekat lambang rata tanpa antara prapting sukune ngarga. Ram kang tumingan dendeng saengga praja. Gumarenggeng kang samya imbal pangandikan madaning datul negaring Mandoraka. Nalika semanten katenjo geger njaba apa to kang dadi darunane? Ora ana macan rukrangke Gajah Mada saka Wandilan. Kejawi namung utusan saking kasatriyan Bumi Ratawu. Kasatrinipun Raden Sedewa nenggih abdi kinasih negari Mandoraka iki ora Petruk kantha boleh ngrepeh pindha sata metawi. Gawe kaget geder kang padha samyang gantung sebo. Ndagreyen ana paramuka ing negari Mandoraka jebul iki ora pangling. Iki rak pono kawinan anak-anakku Pandhawa, Petruk kantong bala ingkang sowan. Petruk padha kanthi Harja Sapratamu pono kawan Petruk. Nun inggih tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk dak tampa liwat pangestu ning sun Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Ora kaya adat sabene lha kok dadi sowanmu nganti karo adimu Bagong. Lho. Apa nggih? Perasaan kula dhewe niku. Lah kuwi Bagong ning ngurimu. Wo, kowe melu to, Gong? Request e sapa? Request e para sing padha kepareng arep anu mresane iki wis SMS karo aku. Pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu jedul. Bu, aku ya maaf terkenal aku mbangane kowe. Gayamu ora. Ya wis ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lemu menyang. Aku ngojek ya. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jual kreteke pedhot. Dadak ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Bagong padha Harja Sapratamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Sapa truk kuwi? Lho. Prabu nang Amarta apa nang Ngastina iki negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati widada nering sambikala tan sampi nanging kawidadan kemarang kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawana kabagyaning gesang kula. Wih ladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri lusi. Apa kuwi? Jalma tan kena kinira. Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadangkala blegere bagus tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, ngono ya, Gong. Prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyantunanipun Sun Prabu Pak Prabu Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk. Padha kanthi Harja Sapratamu. Lho, sinuwun Ngastina? Iya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Tinimbalan dening Kanca Rama Prabu Mandoraka. Kowe ladal. Ha nggih, wilujeng sinuwun. Bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha kanthi Harja Sapratamu. Lho.
Sinuwun ngestina. Iya Bagong. Aku lek dateng mriki tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Neneng sambi kala sowan kula bekti kula konjo sinuwun. Ya tak tampa pangestu tampanana. Kula pindho. Pundi? Pundi? Enggo jimat paripe dayana neng kasantosan. Nek omong ati-ati ndak kualik ora. Oh, cuwe ora Bagong e. Ramadan. Ha iya. Nutuk kowe, Kang. Piye to awake nganti kuru kaya ngene? Ya syukur alhamdulillah. Saya tuwa ki gedhe ngibadahe. Bener, kudu ngono. Awon ta parane arep nendi ta? Nek uwah tuwa tebaske. Apa menungsa ditebaske? Ha iya. Menungsa ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Betul padha karo Raja Sapratamu. Lho, isinuwun Mandura. Ya. Kowe lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki? Iya, Petruk. Wah, syukur-syukur. Bekti kula kunjung sinuwun. Ya, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha karo Raja Sapratamu. Lho, sinuwun Mandura iki wis ket mau weruh kok dadak gaya. Nang ketok kaya pripun ngono lho, sampeyan iku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni lho sinuwun Mandura dengkulmu mrocot ora. Bekti kula konjo sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat gayanana ing kasantosan. Petruk padha kanthi Raja Sapratamu. Lah ra tenan to. Putra mantu diklumpuki kabeh, Gong. Heeh. Sinuwun ngawongga suarane. Tresna udu. Sinuwun ngawongga. Lungono to nek percaya. Kon ngendika meneh. Sinuwun ngawongga. Iya, Petruk. Oh iya, Ding. Nah, sinuwun Darawati iki mesti nganggo iwang sok mono mangadirmu kowe. Heeh. Slamet tekamu Petruk. Liring sambi kala bekti kula kunjuk. Iya iya, pangestuku tampanana Petruk. Lho nggih. Bagong padha kanthi Harja. Liring sambi kala sowan kula sinuwun ngawongga bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana. Lho nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petruk padha kanthi Harja sak pramtamu Petruk. Ndarawati Sengkuni. Iya, Petruk. Bekti kula nggih Darawati. Iya iya. Pangestuku tampanana. Nggih, Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Gong. Bagong padha Harja. Gong, kowe iki dibagekke karo patih kok. Derajatmu ki mung kawula bae karo patih ora senaur. Aku lagi sengit ya Sengkuni. Ah ngopo? Wis ta ora perkara ngopo to ngopo ora aja takon ndak nganti kok esmasiku meledak. Aku pokoknya karo Sengkuni lagi sengit aku. Oh iya. Lah witekno ngopo kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbagekke karo kowe iki isih ning wulan sing apik. Yen luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nek yo dite. Oh, sengit kok gelem njaluk dhuwit. Aku ki mbok ya, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegel njaluk aku. Oh, kuwi jenenge ngalup, ngawur jenenge. Heeh. Sing penting pendak. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget pratamu ning negara Pandharaka. Nggih. Ana wigati apa, Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar? Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sanipun Sinten Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Ya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika mboten. Dipun utus Bapak Semar mboten. Dinutus para Pandhawa mboten. Mugi kauningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sedewa. Lho. Anakku Sedewa ngutus marang Petruk nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndara Sedewa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten kasatriyan
Ngendi mau, Gong? Modal mira tawu. Ah, mbuh mira tawu. Supados sowan dhateng kasatriyan mbuh mira tawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dawuhi dening Sundara Sedewa, Petruk kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe sowana mrana nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Wit biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula seda kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning Kasedan Jati. Seka bayi tekan seprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggap wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Ah mula kowe sowana mrana nanjihna kok Prabu Mandura, kok Prabu Duryudana, kok Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan, kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindra ing Mandaraka? Apa pancen Nalindra Mandaraka Rawa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah teng ati larane ra jamak-jamak. Aku kula kelingan Ndara Sedewa Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti Padanggawa ibune seda kunduran. Soale ora diparkiri itu. Piye to maksudmu piye to? Ana kunduran apa ya mbokne? Ora ana wong tak plathok sirahe. Seda kunduran ki nglairke terus seda kuwi seda kunduran kunduran truk ngunduri ndasmu kuwi kok. Ora emosi. Ana ya ora ngerti kok. Aku ki nek ora ngerti ki ya digenake senengane dindas-daske. Ya rasa nesu kok. Mulai aku, ha muli ya. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Seda kunduran, ngoten. Kula niku ngrantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara, dinten iki kula bidal. Lah kok ora ngerti nih Ndara nggih nimbali sik. Niki cedhis bintang samudra niki. Didhawuhi supaya ngetutke Petruk. Ayo wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang Yogya Katujing Inu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka. Sak mangke keparenga paring dawuh wonten pirbakan menapa? Petruk, wonten dawuh. Ora bakal dak tutup-tutupi jeraku isih duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa. Nggonku nimbali kalawan anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang Kasedan Jati, negara Mandaraka iki aja dadi rebutan. Negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku, ya kuwi putraku sejati. Si Bresra lan si Rukmarata padane putra-putraku mantu, malah iki mau rembugan. Kalawan atmajaku tiyang agung Mandura, yen to aku isih duwe anak, ya kuwi anake adikku Madrim ing wis anggap kaya anakku dhewe. Merga nalika bayi wis dadi bocah lolo, ya kuwi Nekula Sedewa. Mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang saprapirane apa ora. Lho, mesine angsal. Mesinipun angsal. Wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa menika putra panjenengan piyambak. Nek nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng Sinuwun Mandura, Sinuwun Duryudana, Sinuwun Prabu Karna, kok putra panjenengan Ndara Nekula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampeyan banci dhe banci ladan. Akeh para kawula sing padha ngrasani, lho, Prabu Salya kok dadi kaya ngono. Monggo Prabu Salya iki mangsa dititipi putrane Ndara Madrim. Lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Nekula Sedewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun? Lah niki dadi ombyaking para kawula sak negaring Mandaraka. Sinengga Prabu Salya menika sawijining nalendra ingkang banci nggih banci ladan. Ngoten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa pun jumbuh kaya napa sing dirasake Ndara Sedewa, utusan Petruk menika sak tenane Ndara Sedewa wis krasa napa sing ajeng dirembug wonten ing pasewakan negaring Mandaraka. Mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sinuwun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putra Ndara Nekula Sedewa
supados boten ketang sakpra pintenipun nampi kamboten negari Mandaraka. Menika saenipun kados mekaten, sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacat dening jagat, dipun poyoki dening sesami namung babakan perkawis warisan negari Mandaraka. Pancene bener ngono, Petro. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngaten mawon. Sampeyan paring dawuh, ndarane kula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digonggu kok rumah sawu kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ya golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kula menika napa sing diaturke Petro menika pancen kepara nyata. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun nglenggahi tembung sama beda jana jendha. Lha iki seneng aku nek wong mletik iki. Sama beda jana jendha iki tegese apa? Sama beda jana lan jendha. Inggih menika mboten kenging banci ndemban ciladan. Najan wong liyan kebrayan. Najan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik kok, kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebungah. Wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kaliyan labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kulawarga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kaliyan menapa ing sampun dados kalpatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madrim mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya. Nanging iki mau ana ingkang ora nayogyani Petro. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekula Sedewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petro. Oh, ayo mesti ya, Kang. Ha mesti. Ha iki apa sing aja-ajake menungso mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ra jamak-jamak lho, Tru. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Wis tuwa ora golek dalan padang. Tenan iki. Iblis iki, Tru. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki patih kata iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkuni ora sampe melu-melu. Wek-wek modal. Bagong gedhinge kepati-pati tenan bae ngene karo. Asli aku. Tenan aku. Aku wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone sengkuni juweng mawon nggih aku. Oh to. Oke sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebo terus. Ah iya. Apa nggo ndasmu terus ndasmu. Mula aja ora wani, Bratayuda iki ora saben sanggon. Oh iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madheg menapa dados Nalendra aja gampang dibujuki karo wong kono-kono, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandikon Brahmana Pendhita Raja wis ngarani sabdaning Brahmana Ratu kaya Kresna tumaming grancang kanker lumebek ora kena blendra-blendir kaya banyu tumpang godhong senthik. Sang Nalendra Mandaraka wis netepake Ndara Nekula Sedewa pikantuk saperangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kono-kono. Ing sejatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nekula lan Ndara Sedewa. Dadi paturi jagat pangestupun. Menungso ora tatanan. Petro kantung bolong ora nyawang lan ora ngilu karo githokmu kowe iki derajating kawula kowe derajating Ponokawan. Ndara weteh gunemamu ya beteh sewu nebo pategalan. Ndara wili kaya grojogan. Aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina. Apa kira-kira Petro wis wani mbari marang panguwasaning Nalendra Ngastina? Yen pancen kowe arep
Duwo kekarepaning Narendra Ngastina tak anggap kowe wani karo keprabaning Ratu Ngastina bakal gedhe walate lan bakal gedhe hukumane. Ora gelem bali saka negara ing Pandharaka. Pandhawa karo Nekra Sedewa ora bakal entuk aja kok separo Sapra 16. Aja kok Sapra 16. Sapra 32 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk ramutan negara ing Pandharaka. Ana masalah apa, Tru? Ana. Wingi mau kira rungokke apa? Kena wis gayeng kaya ngene kok ana masalah. Aku maler. Kowe anggere madang terus maler cilokane nang kono kuwi. Ora wae adu arep karo Sinuwun Ngastina. Ana muni piye? Petruk kantong bolong nek kowe wani nduwa karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina. Kowe luput tumraping Prabu Ngastina. Bakal gedhe hukume. Ora gelem bali saka negara ing Mandharaka. Matura karo Ndaramu Nekra Sedewa, aja kok separo, Sapra 4, Sapra 8, Sapra 16, Sapra 32 ora bakal entuk negara Mandharaka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara ing Mandharaka. Kuwi cangkeme sapa kuwi? Ratu Ngastina. Prabu Duryudana? Heeh. Oh ya wis. Kira nek wani ora. Kira nek cangkemmu sekop ora. Cangkem semene kok disekop. Aku saplae kowe ora mbagongi kaya idene iki muncul terus lho, Tru. Ngati-ati iki. Pokoke ora entuk dagelan ya sing nggo kurban wiyaga. Ha iya. Lomba-lomba ten kok perkara malangkerik. Ning pancen dereng kula aturaken Sinuwun Prabu Mandharaka estunipun anggih kula matur sanuwun Sinuwun Prabu Mandharaka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandharaka meniki niki ming samudana. Ndara Nekra Sedewa wis prisa nek Sinuwun Prabu Mandharaka panci badhe paring kamukten negaring Mandharaka dhateng putra-putranipun sedaya. Ndara Nekra Sedewa wis diparingi dawuh dening Sinuwun Prabu Mandharaka wadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandharaka. Mula Petruk kinananjiaken dawuh Sinuwun Ndara Nekra Sedewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk Suwana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu Mandharaka. Ora ketamung sethithik ora kita mung sedupuk bathuk nyari bumi Nekra Sedewa njaluk kemuten negara Mandharaka jumbuh karo ngendikane duk nalika Prabu Mandharaka wis tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandharaka marang Ndara Nekra lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan ndumarisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep andun marisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra tenan niku duwe hak. Ning gandeng sampean iku mung putra mantu, sampean nek ora ngepek Ndara Banawati ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandharaka. Ngoten. Dadi napa sak dawuh perintahing Sinuwun Prabu Mandharaka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinuwun Prabu Mandharaka. Merga niku wong tuwa sampean. Ora kok sampean ngereh marang Sinuwun Prabu Mandharaka menika nuwun sewu menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon boten ngaten menika. Mungkin dhewe sampean Alindra Bubinathara. Aja kuwi sampeyan niku ratu mblegedhu brewu lho. Terus sapa-sapa tok salahke, sapa-sapa tok klerokke. Sapa-sapa tok anggap ora padha karo sampeyan tok klerokke. Niku ora pas. Ha ta, Bang? Aku lagi ngematke sing ngandum dos e. Oh. Kono minggat. Iki wayangan apik-apik kok kowe iki ning kraton kok ngematke wong dum dus-dusan. Aku diliwati ya. Aku ki babang karo ngemplok. Ayo golek kesempatan. Golek kesempatan ora. Niku cara pundi kula tak takon. Nek kaya ngoten niku Petruk ora trima, nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan kun terus ngendak dhateng jiwane Petruk. Rasah kuman cangkem. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut, Duryudana sowan ning Mandharaka nggawa Kurawa sing laris papan. Yen ora manut karo Duryudana, apa kelakon bathange Petruk direncak dening para sata Kurawa. Weh, aja sampean kok nantang karo Petruk perang karo Kurawa niku mboten wing sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku wis bola-bali ngoten pundi papan neter kadeteyan. Nek ora entuk keterangan Sun Prabu Mandharaka, wah taunono windanana. Ndara Nekra Sedewa nek dawuh kali kula aja bali nek ora entuk. Lah kok dadi Bagong ora melu metu. Lho santai.
Kowe kok ora metu. Metu kok dipeksa. Metu ya ben metu karepe dhewe. Metu nek dipaksa itu adalah melanggar hak manusia. Ya terus arep ngopo? Kula gumun lho. Gumun piye? Kula niki ngajeng nanjeke kanane Panakawan. Nggih ta? Panakawan niku di Jawi mriko, ya mriko, Jawi mriki, ya mriki. Mongko janjane Panakawan nek dijawhi niku ora kok mung totoh bondo, ning totoh nyawa, netepi ngrungkepi kewajibane minangka dadi Panakawan. Kaya sagedagane iki. Kula mbiyen meh mawon mati. Mergo mungsuh anak-anak Pandhawa. Dek kapan? Dek lakon Semar Bangun Kaya. Kula tau meh mati mungsuh Prabu Kresna. Jaman lakon apa? Jaman lakon Semar Bangun Kaya. Dadi sampeyan ampun kaget. Kula ya ora ana sing mbelani. Saniki Petruk niku le momong sapa-sapa sirah dienggo sikil, sikil dienggo bokong. Blas ora ngarepake apa-apa. Ora ngarepake sesule apa-apa. Petruk ya ora tau njaluk undakan bayar. Niku nampa? Apa anane? Petruk niku abdi sing nyenengake. Ora dok njaluk undakan bayar. Meng cangkeme gedumel. Niku biasa, mboten sak dirungokke ora masalah. Dianggep Petruk ora krungu. Ngoten. Petruk ngomong sampean ya tahu. Bapak sampean Prabu Mandropati ya tau dima. Nggih ta? Lho, kowe malah ngerti lho bapakku. Lho, Bagong ki umure berabad-abad e. Sal, lho. Ana sinuwun. Waduh kleru nang angkringan aku. Nek jagongan kaya santai kae, iki rasane kaya nang angkringan. Karo ratu kok sak penake dhewe. Sing muni Bagong dadi sing gedhe paling-maning sun. Ngoten nggih. Iya. Sampeyan tau dimong Prabu Mandropati bapak sampeyan tau dimong. Eyang sampeyan Prabu Mandrawanara tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa udu? Dudu. Dudu ya wis. Aku ya meh ngawur. Lah sapa tenane? Ambo aku ora ngerti. Lu maca buku ya. Tembang kok. Wah iya deng. Jiger ngawur aku ki suwe-suwe tau dimong niki kok Prabu Baladewa kok tau ngrasake dimong karo Petruk jaman urip teng Widara Kanjang digoleki Kangsa nggih mboten yo sampean jaman kono ketemu Kangsa wis ora urip tekan saiki ha ta yo mergo sampean wedi karo Kangsa ora perkara wedi iya wedi wae nek ora wedi mesti ora gelem di singetke ning Widara Kanjang. Sampeyan dadi wong tani, pendak esuk mikul garu luku. Gawa kebo mluku teng sawah, sing ewangi ya Petruk, sing ngajari ya Petruk. Sampeyan iso tandur, iso ngerti ngal. Sing ngajari ya Petruk. Iya ta? yo Matine Kangsa Petruk ya melu berperan. yo aku kelingan. Nggih. Sampeyan ora direwangi Petruk, ora bakal sampeyan iso kaya ngene. Prabu Kresna nika ya dewang karo Petruk. Adimu Ndara Bratasingbing Bratajaya niku nek ora diwangi Petruk ora rabi karo Sarmadi. Anu ki lho, sapa Janaka ki Permadi. Permadi. Ayo piye? Kabeh ki labuhane Petruk. Dadi aja sampe nae dhewe. Lah saiki aku tak takon karo kowe kok. Lah kok dadi Petruk arep diajar Duryudana, arep dikrubut Kurawa, kok sampean tanpa duwe perasaan belani karo Petruk. Terus perasaan sampean sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula tatakan. Kula tatakan perasaan sampean Petruk ngomong sampean ora njaluk apa-apa. Petruk saniki cilaka kaya ngono. Kok sampean meneng wae niku? Sampean niku menungso duwe perasaan apa ora kula tatakan? Bela Bagong kok malah gawe geger Ben. Kisruh kabeh. Engko arep ngobong Prabu Karna. Prabu Karna wis mlayu metu kari sengkune dupake cang.
Aku nek ora lunga sik ngrekoso. Men. Ngoten niku, kudune wong niku duwe perasaan nggih to. Wong iki nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong iki nek ditata kramane mesti tata krama. Niku perasaane menungso mlaku kaya ngoten niku. Nek kula teng dalan ora uluk salam karo wong, kula takon alamat tanpa medhun saka kendaraan, mesti mangsul ya sak penake dhewe. Ning nek takon medhun saka kendaraan, dalem sewu nuwun sewu menawi wonten ning dusun Prabutan menika, mreginipun pundi? Mesti mangsul oh nggih, mrika mriki ngeten, terus mengke ngiri. Andirala wong iki nyunggi napa niku? Nyunggi suket. Oh. Lek ngabani nganggo bokong, niki ngenten, nggih nggo kiri, nggo kanan. Oh ngece lek guyu iki gitu. Kaya ora lahir batin gitu. Ngoten. Nggih ta? Iya bener. Aru mangsa kula kok wong do dilabuhi kok ora kros. Kula ya gumun lho teng mriki enten. Teng mriki ana piyayine. Nek ya meger-meger tanpa mobah, tanpa mosek. Kula gumun Nalendra Gong Binatara kok blas ora duwe perasaan. Niki enten lho sing tunggal mbok karo Pandhawa. Tunggal mbok. Meng sayange dheke dok nalika lahir niku dibuang teng Kali Oyo. Ganggu. Terus kali ditemu Adipati Adirata lan Patih Adiret. Mbah Nada diupakara dijenengi Suryatmaja. Niku jane padha karo Pandhawa. Tenan niku kula mboten goroh. Ning teng mriki kok blas ora duwe perasaan tresna karo Petruk. Monggo Petruk blas durung tau ngomong karo kuyayine. Terus duh wis kleru lah ku omong. Ku omong wis kuwalik dhisik. Ha piye nek omongan kuwalik ra iso dikapak-kapake. Nek wong kuwalik ora masalah. Iki kuwalik ben. Mesti nekat bae. Nganten mawon nggih sinuwun. Kula nyuwun pamit medal Jawi. oh sik ceritamu terusno sik Mpun tek. Mpun telas. Pun mboten wonten pikiran ajeng crita napa-napa. ora kudu tok terus ora tok terus tak pateni nang kene. Piye ta iki? Ameng Bagong arep dipateni iki njur ana wawan apa nek Bagong dipateni ya ora ana dipateni. Kula tak belani kalih Petruk. Petruk nek mboten kula belani kroyok Kurawa 100 cacahe Petruk mengijen mokal kelakone ana wong siji kok iso menang karo wong 100. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja ya bocah cilik Bagong. Ning aja gawe geger kanan Mandharaka. Ngono nggih, ngestaken Jawi. Nyuwun pamit sira. Iya, sing ati-ati. Kula tak medal Jawi. Nek mboten medal Jawi cilaka tanggung jawabe gedhe sing. Asli niku. Kuwi karepe piye? Panjenengan mboten paham? Ora. Ya wis. Lah malah ngrekoso. Nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Kula tangi-wangi Petruk, mokal kelakone ana wong siji rumput wong 100 iso menang wong siji. Petruk mesti mati lan Petruk mati kula kelangan. Iya, metu njaba. Ngono nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki nek kula mboten ninggal medal Jawi. Niki mboten ajeng kelakon. Rama Prabu, Piye karo? kagungan arta sedasa. Nek 10 aku ora duwe, nek eketan ana. Nah, niku sing kula karepe. Wong edan nyonya. Tampan ngono wis gek minggat ngono. Gawe geger, ora ning Ngastina, ora ning Amarta, ora ning Mandharaka kok sing jeneng Bagong kok mesti kok senengane ora. Iki sing dadi kake ora. Meng arep ngulungke kok dubeng-ubengke. Nyo. Masa aku ki ndek anak bojo kok badan meng sak 20. Kuwi wae kelas tak sedekahke pas salat Id. Anakku do nyengah, bojoku nyengah mbok men. Sing penting fitrah.
zakat tak pentingke. Mergo zakat itu mengeringankan sakaratul maut. Ngono ya. Nggih, niki sekedhik wejangan. Iya. Dadi panjenengan dadi Narendra niku aja cetil, sok menehi wong sing ora duwe. Sok menehi wong sing kurang apa-apane. Diparingke bondo donya sampean. Bondo donya sampean, duit sampean mang simpen ora dadi emas. Nek mang bagek-bageke dadi pahala. Iya, Bagong. Nggih. Niku meringankan sakaratul maut. Iya. Dong mboten tegese. Tegese piye? Nek wong ora seneng zakat, ora seneng mene-mene, isone arep mati ki nyawane didudut ki rasane. Ning ana sing piyayi didudut nyawane kalau malaikat ki mesem. Les. Oh ngono nggih. Niku tegese meringankan sakar. Didongke. Nyo, iki ana 400. Sukses. Ning kuwi tenan to. Mbok menawa. Nek ngendikaning para kiai pancen ngoten niku nek asline ya apa ora ya mbok wong kula rong tau nglakoni mati kok. Wila dalam diwedeni ngono kok kena 400. Sampeyan percaya mboten? Meringan ben enteng ya ben ora ya ben. Matiku sesuk ning pabaratan. Matiku sesuk kena pusaka kuwi sing tak anggap mati ingkang sejati. Wah ya wis. Ora mungsu malaikat. Lho, perkara kuwi gumantung marang panguasane Gusti sing jeneng wong mati iki mesti nyawane dipethuk dening malaikat. Ning patiku tak jaluk sesuk aku mati dadi satru sejati, mati ning pabaratan. Oh iya, apik to. Ya wis. Sing jeneng wong gegeki karo kewajibane iki ngono kuwi. Ning wong zakat, wong menehi kuwi pahalane iso dilipatkan sampai 1000 kali. Niku tenan, uripe dadi enteng. Percaya mboten? Nek ngomongane Bagong aku ora percaya. Nek omongane para ulah agama, omongane para kiai aku percaya. Gandeng sing ngomong Bagong ya nuwun sewu ora tak anggap ngono wae. Oh ya wis, aku ya ora percaya. Karo ngomong aku dhewe wis sukesake nggih kula tak medhah. Kae ora bali meneh. Rekku tiba. Arep nyumet rokok kok gagak-gagak kok ora ono rek. Karno wonten maring adhawu. Perkara iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung Padukara Rama Prabu Mandura iki saged kedugi lan sak mangke saged menggak dateng geger wonten madane Gari Mandara kok ya. Bocah tumenggukan tak jaluk suwane aku majak Marata. Nggih ngestaken ku nggih bagus. Kaget. Saringsun bijining madaning Datulaya. Nggih. Kumejot karo sing manah kula. Kurang-kurang bejane sisih sembiri negara Mandara dadi ajanging pasulayan. Ya mengingsun kepengin aja nganti ana para kawling ing padha kasempyok ing aredan. Merga pengamu ing para Satakura kelawan Petruk Kanthong bolong tatanen sangya para wadyabala lan para kawula. Kula ana ngestaken dawuh Rama Prabu. Babar pisan budal kang padha sibuk. Jeneng ingsun asung ngundur kedaton. Kawula non ngestaken dawuh Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana marata karena kula untung maring adhawu. Apa ora prayoga ndak kanthi manjing dening kedaton rewangono wong atu aming Mandaraka nggone kembul nadak ibumu kawono ngestaken dawuh mun disabda pangandika Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka Rumarata wonten timbalan kaya selana dawuh maneh budhana kang padha sibuk jeneng sun kundur kedaton piye kok kaya ngene iki rak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Wis kowe ora usah kuwatir. Nek ora saka aku inisiatifku kowe modar kroyok Kurawa to. ora kok kowe iso muni inisiatif janjane kowe apa duwe pertikel apa Kowe mungkur mau? heeh Aku obong-obong. obong-obong sapa Lho, obong-obong ki tegese aku gawe perkara. perkarane Aku ngetokke labuhane Panakawan jaman semono. Aku terus muni-muni. Petra ki ngomong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Panakawan ki ngomong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa.
nek upama do kelingan lho Ratu Mandura Prabu Baladewa kowe tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petruk. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petruk diajar Kurawa, arep dikeroyok Kurawa, kok Ratu Mandura sing saiki wis dadi Nalendra mbiyen tau dimong Petruk, kok meneng wae. Terus Prabu Baladewa klepat. Metu saka Pasewakan. Metu ki mulih apa rene? Ambo. Lho, lah kowe iki ngomongke iki gedhekke atiku apa? Janjane piye to? Aku ya sebenarnya rong weruh. Ha ketoke piye? Ketoke arep mbelani kowe, ketoke lho. Nia kejaba saka kiyu kuwi. Kejaba saka kuwi terus apike kowe tata-tata wae. Kira-kira kowe nek dikeroyok Kurawa, kira-kira kowe wani ora? Wani. Nek kowe wani maju sik, ora ketang pisan pindho nganggo perang. Mosok wayang kok ora nganggo perang? Oh iya ya. Engko nek kowe kalah ketemper yudane, kowe kalah mungsuh Kurawa, kowe omong aku tak wadulane Prabu Baladewa. Arep tak obong atine, tak obong atine. Men ngewangi kowe. Engko nek kowe diwangi Prabu Baladewa, Prabu Baladewa wis nesu karo para Kurawa, Kurawa gajuli kabeh, kowe menang, kowe ngreleng. Oh iya, oke. Nek ngono aku tak maju sik. Nek aku kalah karo Kurawa, kowe nglaporke Prabu Baladewa. Siap. Nek kowe ora minggat lho. Ora. Kowe gawe odo-odo ngene iki sok minggat sik. Engko aku wis diajar Kurawa, kowe ra ana. Ora, ya nembeng iki aku yakin ana. Oh iya. Tenan ya. Tak maju, Kurawa wis dampyak. Sinuwun Prabu Duryudana wis ngetake sanggane para sata Kurawa. Apa dikira Petruk wedi karo Kurawa? Tenang kok, tandangane. Sinambi kowe nyawanga kridane kakangmu iki ndak tok sepelekke. Aku nek wis gelem nesu, nek meng Kurawa aja kok maju ijen. Kurawa 100 ngebyuki. Nek nganti aku kalah aja ngaku yen aku kakangmu. Jajal. Ya. Aku arep karo kowe perang. Ora tau weruh aku perang apa? Ora. Sing perang mesti aku. Oh, lambemu. Sing perang aku terus kok tak sawange saka kene kaya ngapa? Kakakku nek perang kaya ngapa? Engko nek aku kalah kowe sing ngobong-obong Prabu Baladewa lho. Siap, rasa kuwatir. Aku sing ngobongi Prabu Baladewa. Enteni kene ya, Gong. Engko nek ana Kurawa sing tekan kene kira-kira arep Prabu Duryudana, rawi-rawi rantas, marang diputong. Heeh. Oh, halo kita Kartomarma. Lho, Satama, Gong. Wis salang tunjang goleki aku. Kowe ora sarana diganti kene wae. Ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelari rawang Gong Patih Sengguni Arwa Satama. Kowe ngajar sing guring ku sing arep tak polone to. Rumangsa kowe sore mawe karo aku kok kaya ora cocok to, Gong. Pancen tak akoni ora cocok napa seng. Aku ki Patih ra nang Ngastina, iki nang Mandaraka, sadar diri kowe. Nang kene iki padha-padha le daya, aku ya daya ning Mandaraka, kowe ya daya ning Mandaraka. Antaraning daya karo daya ki ora ana bedane derajat pangkat. Muni samplok. Ora kok kaya sengit banget, sengit tenan aku. Asli. Bagong aja wani karo Paman Patih. Yen kowe wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngapa kowe? Kowe tak retke tak udake dedak anteng. Iya, malah lara banget. Padake belo. Manus maning jajalanan. Nuwun sewu Gusti Patih rawuh mriki Petruk. Nun. Aku entuk daosek anak Prabu Ngastina kowe kon bali. Bali teng pundi? Bali ning Mbumira tawu. Matura karo kula sedaya ora bakal entuk sithik wae kamukten negara ing Mandaraka mergo bakal diparingake marang putra-putraning mantu. Mula bali yo.
aja wani nyentulani rembuking anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, nek sing dawuh sinuwun Mandaraka kula nderek. Nek sing dawuh sinuwun Prabu Salyapati kula nderek. Ning gandeng sing dawuh niku sinuwun Ngastina. Monggo sinuwun Ngastina nika nuwun sewu, pernahe ming anak mantu. Janjane umpama ditaker, umpama ditimbang niku padha karo statuse Ndarana Kulasedewa. Lho, Ndarana Kulasedewa niku anake adine Prabu Salya. Monggo niku bocah lolo, wis sakrepe nek Pak Dene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe. Monggo wis tau janji, ngger sesuk nek aku wis lengser ke Prabon kowe bakal entuk kamukten. Lah nuwun sewu, Ndarana Kulasedewa niku janjane ming nanjihke, ora arep njaluk saiki ning ming nanjihke. Terus sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh. Ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah suwun Ngastina paring dawuh dhewe. Nek suwun Ngastina sing ngukuhi marang Bumi Mandaraka. Terus ketemu pirang perkara kula tak takon. Ketemu pirang perkara? Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti sinuwun Ngastina? Ing ngatasé padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngastina nika? Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petro nek kena ngene iki. Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep digawa modar ye. Setan. Gong, iki mbaya sing sopan sithik. Ah ora sopan apa karo sengkune taunana windanana wiwit bengi iki nek ora geceki sengkune ora marem atiku. Mung senengane ngumbar wisa. Suarane kaya lantang-lantang sing nggo korban kawula cilik. Janipun wonten perkara napa wan sampean kalih Bagong kok kados mekaten anggenipun sengit kalian panjenengan? Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kedadi Bagong kok sengit karo aku. Nek Petro arep diundurke, Petro cetha ora gelem mundur. Upama sampean ngrubutke Kurawa, Petro ora bakal wedi, ya, Tru? Ora. Bagus. Wis dajar Kurawa, Tru. Wak golekane sengkune. Lambe kok kaya pedal. Lho. Tegese njaluk digenjot. Lambe kok kaya pedal njaluk digenjot ora. Rumangsane padake ora gelem bali mboten. Nek ora gelem bali apa wani karo Kurawa. Petruk mbiyen saiki ora bakal wedi karo Kurawa. Swatama Petruk kon bali. Ora gelem bali, krincung sikile bondo tangane. Upama ora iso dibontotane krincung sikile pateni dadi kondha. Ora dadi perkara. Petruk ora minggat, pecah siramu. Mang mriki Ndara Satama tanding karo Petruk. Ayo jajal. Anak Semar karo anak Jaran marang sapa? Hus cangkeme. Dicoba, dicoba padake. Tak candak, tak junke, unggahke ngeget. Dupak nggondodo. Terus ditungkak cangkeme. Ora sembodo karo nang kono. Karo Petro candak umbulke set dupak diadane diek tungkak cangkeme brus ngletak. Alah dur. Ora sembodo karo le macak mungsuh Petro kowe kok kalah. Nek cara aku irang bebarang bajigol Petro kowe ngino. Halo, oh, lek dengkul. Tak kira Petro ora omongane ra wis beda ta. Wah, top man Petro top. Kula antil cilahe gak apa-apa. Kula njukuk bendho kula plathok gak apa-apa. Terus kula njukuk glaji kula glaji gak apa-apa. Kula diantem pisan gledak. Kalah. Petro ki ming Ponokawan kowe kadang nata. Ditonton Kyai Sumenake. Nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin dienggo melem ilang. Ya wis, ora maju meneh. Lah, mundur wae. Bani lemuk. Sampeyan ming duwah dawuh. Kulawa maju. Kulawa gempul. Kulawa dadekke bumi angus. Kulawa dadekke banjir dalah. Ngono apa cangkem wong tuwa kaya.
sak penake dhewe nek omong. Mbok yo mikil, wis tuwa wis kali golek dalan padang kok lambene sak penake dhewe ora. Wis rasa omongan tuh dapurmu. Sapa sing gereng maju? Watak. Citraksi. Kikiran. Arep maju apa? Selapa? Lho. Wis ora ana sing maju. Ngomong suwe. Ngomong suwe. Petruk kantong bolong. Wadala. Apa? Wadala. Oh.